dipun pasrahaken dewatan keluarga ngriki menika sekaligus kawula lumantar lesan kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Ibu Sumini putra kekalih mulai detik menika kula tampi kanthi syukur naning penggalih kanthi ucapan bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Mugi-mugi pinanganten sekalian saged ngebyur nggih menika rumah tangga kanthi sakinah wadah barokah manfaat maslahah fid wa dunya wal akhirah. Ringkas salajengipun kala wau mbok bilih mangke anggenipun rawuh wonten dalem mriki uti bahargian tata cara utawi menika anggenipun lung tinampi sampun cekap nggih menika sampun ditungani pindah kala wau aturipun badhe nyuwun pamit. Iki ki jeruk apa to, Mbak? Buah apa purut? Buah. Purut. Godhonge berarti ya sing di campur. Pun. lagi. Cepet lah aku deh. Aku mau enggak. Tapi ya ragu aku. Repot. Kali orangnya saya. Go. Jadi aku coba. Jujur, ikut ya. Ayo, anu. Iki sing wasul nggih pun kathah ngoten. Iya, iki. Nggih. Anak orang menjok lah ya. Ani paling Mbak Ani. Ayo. Enggak, Pak. Iki dia sik bolan iki. Ditresep nih. Biar apa? Pak Bur, iya monggo.
Bisa nih ya. Tak syuting sup gue. Yang ora Jawa Leme loro nek. Sok, leme loro. Leme loro. Leme Pak. Sinten sing lame? Sampean. Tingkat sampun sampun kemarin Prabu minangka Pranoto Adicara akhiripun lung tinampen tingkat sampun rinantam rinakit dening keluarga Gung panjenenganipun Bomonto simpon dalasan Putra Gulu Bangsa sepindah atur pangbuka nampa kalih dawuh pasrah saking pihak pinanganten putri Kakang Besan Sutresno silih salira saking panjenenganipun Bokoto Heri ugi budget candak ibun menika dawuh manampi saking keluarga Gung panjenenganipun Mas Antok Simpon Putra Gulu Bangsa mangke katutup mawi doa nggih monggo adicara tinampen wonten wekdal siang kaliyan sak menika kita bikak sesarengan kanthi wawasan basmalah ing pangajab mugi purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalih sing prabédaler ing sambing kala. Bismillahirrahmanirrahim. Canda jero sakjipun mereka dawuh pasrah suri salira atur panjenenganipun Kakang Besan Sutresno nggih menika saking panjenenganipun Bokoto Hari Putra Gulu Bangsa pedal sasana sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Awet perjalanan ngantos dumugi dalam mriki tumpak kebak pring ngapus. Alhamdulillah wonten perjalanan tansah dipun paringi selamat wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun kawula ngucapaken agunging matur nuwun ingkang saageng-agengipun dumateng khususipun Sahibul Bait sriki umumipun dumateng para bapak-bapak sedaya. Dening punapa kawula sak kanca utawi kawula sak rombongan wonten ing mriki tansah dipun paringi utawi dipun siapi papan palenggan saha hidangan pasugatan ingkang tansah kermenaken utawi nyekicakaken kawula sakonco. Mboten sanes kawula mboten saged mbales napa-napa sagedipun anamung ndedongaaken mugi-mugi napa ingkang sampun dipun aturaken napa taken utawi ngarahaken ingkang sae-saenipun. Amargi nggih tasih napa walaupun diaturke wingi jenggorongé wis gedhe dhuwur ya wis pernah omah-omah tapi tasih kathah kekurangan. Nggih ngapunten ingkang sanget boten ngira-ngira hormat dumateng warga mriki kersa ngarahaken ingkang sae-saenipun. Boten dados nggih maklum kemawon tinanganten kekalih kawula titip nggih sumangga anggenipun bangun rumah tangga
dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah fidini wa dunya wal akhirah awit awal niki ngantos akhir kaken-kaken lan nyeneni. Dados kudu saling menyadari napa kekuranganipun, napa kelebihanipun, dados yo titik lek rezeki titik yo syukuri, lek pasukan ya syukuri. Dados nggih ngapunten nrimo napa entenipun utawi nyadari napa kekiranganipun. Dados lek oleh titik ya aja ya Allah kok titik nyuwun Gusti Allah berarti ratin. Nipun ngoten nggih. Dados ya oleh akeh disyukuri alhamdulillah pas rezeki titik ya alhamdulillah. Pun ngantos Rasulullah urip kok kaya ngene. Iku cobaan rumah tangga nggih ngoten menika. Dados monggo kinanganten kalih dipun sadari napa ingkang dados kekiranganipun, kecingkranganipun di dalam rumah tangga. Terus sing asalipun ing mriki perlu kula mboten perlu matur panjang lebar utawi matur kathah. Kawula ing mriki mewakili Bapak Tohari saha katang pisan sedaya. Mbok pilih kerawuhan kawula sak kanca semeten kathahipun nggih boten napa-napa namung sekedar sumbangsih dumateng ngarsa warga mriki. Mbok pilih wonten kekirangan, wonten kelepatan segi napa kemawon tingkah laku tindak tanduk ingkang kirang nuju prana kawula ingkang jibah nyuwun agung pangapunten dumateng warga mriki, umumipun dumateng bapak-bapak sedaya ingkang sak ageng-ageng. Makaten Jawa Kaslah Sulsari Abdul saya majenipun Bobo Tohari Toyo-toyo katampi dening keluarga geng kang mugati panjenenganipun Sri Saril Abdul Mas Antok Simon Wadal Sasono kasumakaken nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi kula jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derika salajengipun kanthi rawuhipun Bopo Tohari so sak pangompyong saking telatah ngerdani. Alhamdulillah saat menika sampun sami pinarak wonten ing griya mriki namung anggenipun nampi kerawuhanipun Kadang Pisan Sutrisno saking telatah Gerdani menika senaosa tebih sampun karancang celak sampun karakit menika kok pilih kirang sedaya danipun awit kirang gupuh aruh lungguh napa malih suguh namung ngaten menika kawontenanipun inggih mawantu-wantu Ibu Sumuni nyuwun papunten kang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun dumateng Kadang Pisan Sutrisno saking telatah ngerdani panjenenganipun Bapak Tohari ugi sak pangompyong sedaya sumangga wontenipun hidangan ingkang sampun dipun cosaken para juru lados menika sumangga para bapak ibu dipun rahapi dipun dahar kersane wonten raosipun. Monggo Pak rileks ngoten mawon nggih. Wekdal nggih tasih enjing nggih mboten jawah pisan nggih. Monggo rileks mawon, monggo dipun dahar sak wontenipun. Ingkang salajengipun ing mriki ingkang paling gagem menika panjenenganipun Ibu Sumini menika boten saged ngrenggo-renggo kanthi rawuh panjenengan ingkang kala wau sampun dipun aturaken menika sowanipun utawi rawuhipun panjenenganipun Bapak Tohari saha sak pangompyong
kalau wau boten saged beto menapa namung sejatosipun menika boten sesuai kalian aturipun menika sejatosipun beto semanten kathahipun ingkang dipun nggih pendet kalian juru lados para nimnoman wonten ing keluarga mriki. Pramila menika atas sumbangsih segi menapa kemawon saking panjenenganipun Bapak Tohari ing mriki kula tampi kanthi syukur naning penggalih mugi-mugi dados seno nggih menika tali kekadangan anggenipun bebesanan mugi-mugi dados seno beto barokah manfaat maslahah fiddin wa dunya wal akhirah dados nggih menika mangke tali katresnan pinanganten sekalian dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem seger kewarasan kaken inen ing akhiripun saged numbuhaken kanthi inggih punika putra wayah ingkang saleh lan salehah. Mulai kala wau sampun dipun pacrahaken dhumateng keluarga mriki menika sekaligus kawula lumantar lesan kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Ibu Sumini putra kekalih mulai detik menika kula tampi kanthi syukur naning penggalih kanthi ucapan bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Mugi-mugi pinanganten sekalian saged ngebyur nggih menika rumah tangga kanthi sakinah wadah barokah manfaat maslahah fiddin wa dunya wal akhirah. Ringkas salajengipun kala wau mbok bilih mangke anggenipun rawuh wonten dalem mriki utawi bahagian tata cara utawi menika anggenipun lum tinampi sampun cekap nggih menika sampun ditungani pindah kala wau aturipun badhe nyuwun Pinten ing sambikala setelah pagi sakit gempa manunggal putra mayah wonten dalemipun kiambak awi cekson rumiyin sing kadang-kadang Permata Music ugi makarya sesarengan PNJ Personal Audio matur dugi sembah terima kasih banyak semoga alon-alon kemawon Bapak Ibu saking kadang besan Sutrisno mugi-mugi wiwit dalem menika dumugi dalemipun soang-soang mboten manggih alagan satunggal punapa nggih mereka saking keluarga Agung kadang besan Bapak Tohari sekeluarga matur syukur Rasa panase.